muntah-muntah terus. Salah nggih, Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung. Dadi ini asam lambung. Semoga lekas sembuh ya. Ya. Ayo. Coba Mas Gading. Salah. Kleru po? Kuwi aku mbiyen. Ora mirang-mirangke aku. Cewono nanana. Salah aku terus digruduk aku mayang kon medun aku mbiyen. Ayo coba Mas Keslan ya. Cakepane apa to? Jae wono poyang payingan rasaku. Jae wono kaya gumreyang ragaku. Setunggal dipun minangani Mas Gading. Mas Gading niki pun suasana sampun anget nggih, sampun saya kepenak sekejo. Mbok menawi tanpa mengurangi rasa hormat Bapak Lurah Pirangrejo menika Bapak Sunaryo sakit minggah pelok. Jelas niku. Monggo ayo srepeke pelok barang. Monggo Bapak Sunaryo. Duduk. Jarwa muda-mudane bangsa Indonesia. Duduk. Matur nuwun. Kula tak jerak Mbak Eli saya padha-padha bujange. Loh, kok bujang itu to, Pak? Nek kali lintang karo mengke Mas Dalang cemburu. Oh, nggih. Ngono kok nek cemburu bandinge apa-apa ya, Pak niku. Sugeng dalu Pak Lurah. Sugeng dalu Mbak Elisa, Mbak Tati, Mbak Lintang. Nggih, Bapak nika saged Mas Kiswan. Sugeng dalu Bapak. Niki perdana bintang tamu nggon wayangan. Nggih. Sesuk nek terkenal nek diundang Pilangrejo aja larang-larang. Wah, mboten Pak. Tapi sae nggih Pak. Bapak mawon. Sae niki. Sae. Mboten muyuh enten mriki niki pun sae. Matur nuwun niki enten iklan Mas Dalang. Nggih. Monggo Pak. Pak. Oke banget niki. Siap. Waduh. Monggo. Dibikak Pak. Jangan buka dhewe wong senes hak kula nih. Dan transparan toh Pak? Transparan saniki napa-napa kedah transparan Pak. Transparan. Berotin. 200.000 rupiah. Yang kedua. Yang kedua, Bukdesma Batur Agung LKD Nglipar dengan unit usaha UPK DBM Nglipar. Ini usahanya pinjem-pinjem nih kita. BMT Batur Agung Nglipar, toko Wargrosnu yang berada di alamat Kidul Pasar Ngawen. Setiap tahun memberikan CSR ke masyarakat Nglipar sebesar 128 juta. Memberikan bagi hasil desa sebesar 42 juta. Direktur Tukiran, Ketua Penasehat Lurah Pirangrejo Sunaryo. Niki enten. Onjing. Dibuka Mbak Lintang, coba Diesel buka. Dibuka. Lu yang akeh iki Mbak Dadi. Ora enek lho, aku ora korupsi lho, iki ora enek lho. Mesti niku sik kecer mau niku mesti. Mboten. 500 Mbak Tati. Oh 500.000, terima kasih. Dari Bumdesa Batur Agung LKD Nglipar. Oh iya. Niki rada angel niki. Alesa Malika Adiatma Ajeng Nembang Anoman Obong dari SD Negeri P
Pilangrejo, alamat Pilangrejo, versi Jatilan. Oh nggih. Ketok arek nembang, arek napa? Sinten? Bawa anu manobong. Oh nggih. Anak asli anak Pilangrejo. Nah, niki Oh, gali. sinten, Gali Pak? potensi. Alesa Malika oh, Adi. Alesa. Mungkin Oh, nggih, mungkin. nunggahke. Oh nggih. Siap, pokoke ben boten kuciwa. Nggih. Napa malih, Pak? Pun telas. Jenengan boten? Request napa Bapak request biasane napa, nggih Pak? Nek kula laguane wajib Pilangrejo. Pripun? Lali janjine. Lali Oh, janji. siap. Ayo dibawani. Oh Di nggih. KPR munggah. Nah, ngono. Jas. Ponen Mas Agung munggah, Mas Muryono munggah, kabeh munggah. Bawani riyen nggih. Niki Bawani. ajeng napa Rin? Jadi napa? Oh, lali janjine. Lali janjine. Lali janjine Wah, boten lah napa-napa. iki. Langsung jenengan wae spesial. Nek sing bawani dibawani. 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 Panjenengan ta, Pak? Kok langsungan. Dibawani maksudnya bawani ngoten lho. Nek kula bawa mboten kelangan. Mboten. Milih pundi? Ya milih bawa terus ngenehi. Ora. Tin, kowe iki kok gene ya kowe dremis. Ora. Andene kok ngonekke aku. Aku nek karo Pak Lurah iki wis kancan. Oh, aku Wis karo plek. Pak Lurah ki wis dianggep anake dhewe aku. Alah wong lagi pisan rene kok. Ora ya ping 3 aku rene sopan rene. Aku ya ping piro? Monggo dibawani Mbak Nggih. Tatin, Mbak Elisa. Oh nggih. Dibawa. Tino minggu ki anggitane sapa? Anggitane. Dijlentrehke. Sing nganggit kuwi sapa? Ben yo ngerti. Oh iki anggitane iki. Nah, Ha ta? kudu dicethake. Kudu. Ket sing nyetrakke Lisa wae, aku Ya. ora beres. Oh lah nggih menika anggitanipun Ki Geter Pramuji. Ah. Betul menika nggih. Tepuk tangan kagem Ki Geter. Wonten griya menika ya. Jas. Lah iki kok uwi ngapa to iki? Oh, saking semangate Pak. Oh, Anake iya. mengidola kok. Dalange nggih mengidola kok. Dina Minggu Ter. kang tak anti Ya Mas Kes ya apa lo Mas Kes ya? Ora. Apa? Yo sikis. Tinamune. Piye dipirang-pirang-pirangke? Aku ki ora tau bawa ngene Kowe iki ya. dipikir dulu lagi ditokke aja kesusu ketokke. Weh, konsen to, Pak aku De. ki tak toke lek ku mikir buri lis. Sak wayah-wayah nek. Sawaya-waya ya. Wah. Aku penting metu sik ya, pikiran urusan belakang. Tinamune ngoyo Meneh-meneh apik kok. Nah, penak. Ah, kowe wae kok. Meneh apik. Cepet. Jebul mung lali janjine. Arep tekan ngendi le bawa iki kene wae. Rasa rono-rono nah. Eneng Wis kowe gede-tin. eneng bintang Kowe tamu aku keringetan. wong tuwa ya paeko. Ya eneng bintang tamu keringetan. Kula seneng nek nganu iki. Wis migren ya. Anane pijarasa maya. Jane sapa to sing semoyo iki? Sesemoyo itu. Sapa ya? Tatin iki sok semoyo. Bicara golen Piye? pinter golek alasan. Ya iki aja ganggu to. Pinter golek alasan. Sapa iki Jen? Lintang dong coba. Lintang. nganter-anter angandung Jos. Aku wis ora percaya.
Ayo IKPR. IKPR ayo. Mas Agung. Dina minggu sing tak tunggu. Nggih Pak Lurah. Pak Menewu, Patung Pak nggih Lurah. segi rawuh. Nggih. Sedaya perangkat desa Mbak Tatin Iya. semuanya. Allah, Sedaya alhamdulillah. perangkat desa. Gak lupa IKPR ini juga. Iya. Komplit ya. Pulang Oh dari iya. Pulang semua. pulang dari Masih Patung semangat nggih. ya Bapak-bapak, Ibu-ibu Mantap. semuanya Siapa, Lis? dari IKPR. Apa? IKPR. IKPR sih nang Jakarta ya. Ya, singkatannya Ikatan Keluarga Keluarga. Bilang Rejo. Keluarga para Benjang tanggal 9 Oktober Pak Mas Gading ten Taman Mini. Terus Hah? Yo takon rawuh rono karo nggawa jarum super. iki wis dadi bintang tamu len dremes ki dikurangi. Justru Dikurangi. justru kuwi kesempatan ya sa kuwi iki dadi Isen watak iki anjep. tancap. Angel kok. Pono. Kene tak laras iki Apane? tutuke. Iki Ya, yo di streaming Mbak Lisa. Ya. Kalian Delang Seno menika nggih dadi acara malam ini bisa dilihat di seluruh dunia. Ya. Melu seneng juga Mas Gading untuk penghargaan dari Desa Pilang Rejo. Matur sebagai nuwun. dalang Dalang favorit. Ya alhamdulillah. biasa. Nggih. Bintang tamu favorit rano ya. Bintang tamu Kisban, dremes lho. ono. Bintang tamu pamor. Favorit to kae ana kae yo du kowe. Sopo? Yo liyane. Wong sing lanang dhewe meng aku kok. Wong sing nang kene pisanan jenengan lagi pisan nang kene to. Sing entuk favorit kudune sing kerep rene no. Nah, wis ping piro? Bintang tamu kok mangan ki piye ta? Ngelih. Mangan kabel. Mau ya wis diaturi. Maem karo Pak Lurah nih ya wis niku maem rong piring kok ya tetep sing ngelih ya. Nggih, menika kalian menghaturkan apa panglipur ya Mbak, caos Nggih. panglipur kangge sedaya para warga Bilang Rejo. Wonten pamundutan iki wau ngujiwat nggih. Ya enten Mas ujian. Gading. Ini kita saya kata iki lho. Oh, lagi dibaca mawon. Ah nggih Pak Dalang. Bocor. Diwoco, diboco. Masa Bocor. penonton ya arep didublak barang. Sapa? Iki bludak kok bludak kae. Ya. Kok sesuk iki sinau basa lis. Kowe iki manggon-anggone wis pirang puluh taun kok. Basa. Sowan ngambah. Hah? Sowan ngambah. Sowan ngambah. Sowan ngambah. Gune pake ngambah. Ngambah. Gune pake ngambah. Pak ngambah. Gawa jarum super. Mung sak Ora jarum. sah nek Elisa tok ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa. Ame butuh Lah lho katresnan jarume. Elisa. Oh. Metu to, Pak. Metu to, Pak. Matur nuwun ya, Pak. Berkah barokah. Alhamdulillah. Kene siji aku. Wes ora. Lah iki mau bagianku tak nengke kono kok. Ayo wes ngono ki kok aja njaluk bali timbel. Hah? Timbel. Alangku ditambani kene. Dokter ra iso nambani nek njaluk bali timbel ngene iki ra iso nambani. Ambok dokter profesor ra iso. Malam hari ini juga diiringi dengan Anak-anakku Anak-anak. pawenang. pawenang. Iki sing nglatih aku Iki teh. bagus-bagus, ha? Sing nglatih aku cacah iki. Oh, iki gensi lan jenengan. Weh, lah kandhani kok Ngelatih nggon sarune iki lho. yo ngelatih le nakal. Nah, Pokoknya semangat buat semuanya. Semangat, Untuk Mas ya. Sinden-sindennya Gading. juga Mbak Tati Oh, masih sidennya muda. ada masih muda, yang dua, yang lainnya Ya, ini yang sudah tua. tua semuanya. Iki sing seko anting mendono iki gur Oh, wes bekas, support. bekas. Siwo anting, siwo Agnes. Ya, sik lorong kok dikenalke engko. Iya. Ya, Menika napa Nggih. Mas Gading lagune? nah niki Yang mana sedap dulu? tak maca sik niki. Oh, maca riyen Nggih. nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gini, Mbah ngefans banget sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang. HP ku khusus buat wayangan. Wah, edan. Ah, Tanpa WA barang ya HP-ne. adik, aduh, tiang mantu pasti wayangan. Om Mbah, Om wacana Om.
jan ngono salah dene Gimana Mas kuliah. Gading? Delok. Nah, iki Ya, ono apane iki? guru baca. Wis diwaca sik to. Oh ya. Mau jarum super mau? Ora beda urusane. Salam kenal ya Nggih. buat Nah, Boloseno. Ah, iki Boloseno di tempat. Ya. Oh. jenengan ASS. Iki tegese apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om, Mbah, ngeten banget. Oh, ngefan banget. Heeh. Sama wayang dari dulu di Tangerang sampai sekarang HP ku khusus buat wayangan. Waduh eman-eman Pak iki. Micet barang dong iku dulu. Adio tiap mantu pasti wayangan Om. Mbah. Kar titip kain buat Om Gading Pawukir ya. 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 Semoga diterima dan dipakai ya. Ya. Om, rumahku deket Masjid Al Hikmah. Boten nggih ya. Sidowayah Gun Iki Ya. surat cinta Gun apa? Gajah Bayat Om. Dawa tenan ya. Mbah Kal, wah iki tobat dadi kowe iki maca nek siramu Ini binek. bahwa intinya Iki wae diwaca iki. apa? Intinya Mbah Ya. ini nganu maringi Mas Gading kain. Nah, niki lah niki. Supaya nanti bisa buat kenang-kenangan Mas Gading dan dipakai buat Mas Gading gitu loh Mas. Oh, arek Bawa yo karepku ki ngono ora arep kuwi. ngurangi apa kontol diaturke dandang diaturke kontol ke. Nah ini Karepku ada salam buat Bu Prastiwi ya. Ya. Semoga Mas Gading panjang umur, awet sehat. Ya. Ya. Apa iki jangan mabukan ya. Ya. Mumet tok. Kemarin soalnya saya Ya. lihat di wedi kok muntah-muntah terus nggih. Mas Gading memang mempunyai apa jenenge riwayat apa penyakit apa ki asam lambung dan ini asam lambung. semoga lekas sembuh ya. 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 Terima kasih ya. Ya. Nggih. Ini saya bacakan lagi ya. Ya. Padahal nyun tembang sambal kemangi. Ingkang nembang Mbak Tatin. Oh sambal kemangi. Kagem Pak Lurah. Tambah sedaya perangkat ugi kagem sedaya pamirsa. Oh nggih. Saking kula Sinten? Nolawikan Tioso. Putra Pilangrejo sampun keparing nyawer 500.000. Wah, edan amin. Nggih. Mbak Tatin iki tulisane. Oh Mbak Tatin ya kene. Yo. Ngene. Cah cilik aja nyekel duit. Nah, iki ana meneh. Mbok menawa iki Om Keswan to? Yes. Mbok menawa. Abek. Adonga. Sik. Kang Gareng lho. Aku njaluk lagu Garenge satu meneh. langgam gubuk asmara dindangdutke sragenan. Dua fragmen ketoprak suminten edan. Nah, saking Mbak napa Mbah niki? Sinten? Nggih, saking Kali Gedhe Mbah Suwardi Kali Gedhe. Oh nggih, niki wau sing nyuwun sambel kemangi niku Nolawikan Tioso putra Pilangrejo. Nggih. Nggih. Pundi riwen Mas? Ujiwat malu Mas. Sik. Kujiwat. Alusan sih Mas. Oh nggih, kujiwat rumiyin. Oh niki melih niki. Apa neh? Sugih dalu Mas Dalang, kula Susan Ariyanti saking Hong Kong. Nyuwun Brahmin seminten edan dipinangkani Mas Gis. Wah, jana. Poin tim. Kalih Mbak Tatin nggih, nggih. Niki wonten rejeki sekedhik 250.000. Yes. Matur nuwun. Sukses nggih. Nggih. Sukses. Ya Mas oleh 500 lho tin 250 gak aku engko. Nggih. Siap. Ya Mbak Elisa. Doni, ayo bawa. Yo Mbak Lintang dulu, yang tengah dulu. Ayo Dok Ya, Lintang. monggo. Tak dadeke mantuku kok Lintangi. Anakmu umur piro emang? Mang tahun. Ya
suwen oleh ngenteni. 5 tahun. Mbak. Panggo dolanan minggu Mbak. Doni Mas Mustika ning sang seming ati manas Esem. Wah, Mbak Tatin. Ngopo? Ya sip suarane Lintang kalah to kowe, Tin. Ya Kalah- ora. Kalah lemu. Oh, nek kuwi. Lah iso no. Piye tak kempit kene piye? Ayo aja, aku wis kulino dikempit e. Ame Padha padha. sing omah ya. Lintange lencir kuning. Walah, jan Ngopo? bangkeane nawon kemit. Nek aku nawon apa? Nawon das. Aku arep muni ndasmu ora wani ya. Aja, wis bacut. Esem mira nyernak kelung krahlan lasu pira-pira lagi? Kalau loro. Elisa Genti, aku pengen krungu suarane Lah Elisa. kowe iki budek apa piye? Aku wis loro mau sing jentit-mentit mau lho. Apa sih? Sing jentit-mentit mau lho. Ngilangke rasa kang Ya, bintang tamu sijine tengah kene. Melu nyanyi, ayo, Om. sing terakhir Pak De. Gregele. Oke, Aja lali gregele. siap. Ngadepe rono. Sik, tekon Artis cakapane papan apa? atas iki. Tresnaku. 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 Tresnaku kok Sugeng Riyadi piye to? Sundul pancen kupinge. Tresnaku. Tres Tangannya. naku sundul yati. Sip ta? Sae boten, Pak. Oh, sae napa sae? Wah, sae napa sae? Ya, dalike ga. Omonganmu kepenak nih kok. Rasaku deg-degan to, Lis. Apa sae? Kowe meni piye? Kowe mau Elisa meni piye? Sae po Sae sae. no. Terus saya? bar kuwi monggo. Bapak ibu ini Ya, sae. Elisa monggo piye? Sae, apa sae lho, Bapak Ibu Monggo sae. ndang mangkat ngono. Heeh.
Den aku ki si arep ndang mangkat munggah kaji maksudnya. Amin. ngono. Mangkat derajate dadi Ah. bintang tamu kondang. Siap. Amin. Lho bapake lho tiang saya tau. Ayo, Ya. ya Mbak Lintang ya. Monggo. Duet kalau Gisman.